tapi disingkat apa nih? Kartolo dodol. Dan panas, udan panas, udan. Garing. Kayak tambahane udan nih, garing. Tidak botone katutno di. Heh? Tidak botone lho. Yo, saya tak ngapalin dulu. Masih nyita anak yang enak ya. Dan panas. Pakai action. Cut. Nang warung ngono lho. Engko tak syuting di sampai wareg. Apa nek belum sora bakal urip mulya ya? Siap ya. Udan panas udan. Akeh udane. Kok rasanya nyanyi kuwi to, Bun? Sembarang wis. Sembarang. Aku enak lafal sih. Aja dawa. Sembarang. Panas Uga dhewe apa tuh. Ya pinggir ngono terus ya. Wes ayo. Action. Apa udah ini? Iki jongane sik to omahku to. Aku ki mamane kene iki boto ngono tak berarti iki latihan tapi boto. Wis enak gitu. Aku tang ini. Udah semua. Ada orang ngono. Ye. Kali. Nyari sakne kowe belajarna. Lari pagi. Ngene ya. Ayo. Kurang liya kalau Emang ini ya, Lang? San? Yo. Iki wong waras iki. Wong waras. Halo. Gendeng keadaan, Oh iya. cuaca. Ampun. Iki skill ndi sik iki kok. Kiwon. Di. Oh. Loh. Harus nyanyi aku lari sik sempit. Yo. Lari ke tempat lang. Iya. Ji. Ro. Action. Lari pagi. Jiro. Action. Lari pagi. Tua muda semua. Lari pagi. Dan banyak digemari. Don. Ini yo. Cut. Ayo melaku. Kakek sampai dhewe wis to. Nyelok don duet. Sing Durung, duet sing piye? Lang? durung. Sing duet piye lah? Terus. Jadi Setengah daduan kene. iya. Tapi kan aku kalian Kayak aja maju tok Mas ke mubeng lho. Iya. Nah. Wis sak kira nyuting aku.